Kacamataku tuh cepatan sih. Ancen kan nggih kon yo kon gak meteng ngono gak aku koyo ngene ku. Iya kon kancaku lagi meteng ya wis. Kon sampe mek bujuki meteng-metengan konten tok tak tekuk kon. Hei, bujuk-bujuk iki nyapa wong gak rese wis meteng wis blendung ae. Bisa sih aku kok garisi dewe sing roh kak, kok nambah bojomu tok. Sing tenanan, dua dikai punuk-punukan teron. Dan kaya sarang dosa ngono lho. Punukan kaya apa maksudnya? Boneka, kata kene boneka. Boneka terus kata dia apa nih? Tapi nah ngono ceket tak perlu aneh nah njen arek dancuk kon ku tiga kali menang sik cangkemmu iki noto iki lho menang iso gak menang cangkemmu menang sik aduh kacong benar jenak. Kuya mau biaya lagu nih aduh kacong ayo. Saya kan penonton aja nguyu tak dancuk sabar. Ngatik Ran. Iki aku harus tak talenin kok mati.